Assalamualaikum. Ayam kecil, tilur ayamku. Ayam nembe tuku oleh telung dino lah kok suwiwine wis modot. Aring ayamnya. Kena gaya hiburan. Mugala sehat terus. Kaimu pokoknya sampai gede. Lucu. Mau lauk kabur. Mbok lewat endi? Lauk kabur. Kok malah mbok ceker iki to? Kok malah mbok ceker iki? Ayam ayam buh, ayam potong, apa ayam telur, garu jenenge. Tuku wingi pas mulih kok tuku kain, roh ibu-ibu jualan ayam cilik-cilik. Ya akhirnya terus aku mandek. Terus nyoba beli 5. Lima biji. Selawewu. 5.000 sih tak. Tuh sehat-sehat tapi seneng. Gelisir doi lo suwi neran do. Padahal sih telung dino lo nanti. Kek ingin ane tuku lo si urung anek suwi ne. Suwi ne ulune si cilik-cilik. Lah kok saya ini semotor di kita, wes ni nak ulu ni lah kan? Senang ya bang. Dah kini lek wakai kayak sehat kape. Marem. Makan siang ni ceritanya. Ayamku makan siang. Aring lho. Aring. Eh Mbak sik umur 3 dino kok wis duwe suwi ya Mbak, wis dulu ya. 3 dino. Piroan iki? 5.000. Limo selawewu. Enak paling ya, ini orang ini ya, dibuk aja ya. Dibuk aja kurang urip. Lembut. Ya tapi kurang, kurang anu, sobone kurang, digare kurang luas. Lagi mau iso kabur tuh kok kono atau kok latar kono. Tak golekin lho, nah nanti masuk dipangan kucing. Lah kok enek suarane kikik kikik ngono terus tak golek lho kok tibane mlayu-mlayu ning panasan. Olahraga dia ternyata. Umur 3 dino wis. Mundak dawa so iki suwi-wine. Udahlah, cukup sekian dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untungnya rezeki ini api. Iya, uang api ya, bangga rezeki neneng. Kayak si Toy asik ngombe. Ngelak. Ngelak. Tenanan ngelak ya, kayak. Cik kepiran dino? Telung dino saiki.
suwi ini lo ndik nginane sik urung ana ulune mbah. Lah kok saiki ulune wis dodowo. Krasan. Kok cepet men gedhi ya? Enggak ya krasan berarti. Mas intrate sak meno akeh iki te limo. Lha iki lek mukane sak kresek. Bendang gedhi. Ben sehat-sehat. Paling lek akeh no dumen ya. Apa matuke iki di pager ana iki. Terono. Di ternak pitik. Nanti. Hah? Di depan. Oh. Ya, sana ke depan enggak apa-apa, sana. Ayo. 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 Ay